Mula dungake kiai-kiai muga-muga niki sehat panjang umur. Tur yo ora ana kiai mutung, kula kuwatir kula ana kiai mutung, Mbah. Kowe mulang lagi bayar. Wis kandhanane angel dipaiduk mutung. Kadang ngatur masyarakat, Masya Allah. Kandhanane wangeling kelarak ke ati. Nek dikandani bosong gondok tersinggung, wah. Sesuk ning montore kenapa diganti. Sing gong-gong ngger lewat ngarepe kiyaine kelarake tenan. Lunga ten niku kadang-kadang Masya Allah. Lu wong sing kelarake ati lho, mati. Lho kiai ora gelem nyolati ya dibaiki. Padahal nalika uripe niku kelarake ati, leres napa mboten iki? Leres napa mboten iki? Masya Allah, mulai sampai kudu ngerti posisi nih para ulama, para kiai. Kenapa kita wajib hormat para kiai begitu besar jasanya terhadap agama, bangsa dan negara. Delok kemawon lah pahlawan Indonesia ini roto-roto kalangan para ulama. Jenengan terawang king brike cetom mulai Aceh ada Imam Bojol, ada Tengku Umar, ada siapa Bunyai namanya Cut Nyak Din, iku semua pejuang agama Bunyai. Iki sing dipikirke nggih generasi-generasi termasuk kita niki. Tenggere Banten Jawa ada lagi namanya ulama besar Sultan Hasanuddin. Ulama tenggene Grobogan ada Mbah Hasan Anwar, ada Mbah Sofan Duri. Walaupun secara legalitas niki secara nasional belum diakui pahlawan nasional, tapi jelas wong desa genah perjuangan. Ngidul Mangku Bumi ada Pangeran Diponegoro, Ngwetan Kyai Hasim Asy'ari, Kyai Wahab Abdullah, Kyai Bisri Sansuri, Kyai Mahrus Ali, Kiai, ah pokoknya katalah ulama-ulama mulane monggo kulon dengan sedoyo nek pengen belajar agama ojo sampe geseh kalian poroki. Insya Allah sampe nek manut kiai aman. Amalan-amalan awake dhewe iki kabeh sakniki nek ustaz-ustaz saiki ora kiai lho sakniki ustaz salah kabeh. Gak ono sing bener. Kowe santunan salah, suronan salah, asuroan salah, sampean maulidan nggo mulut salah, sampean rejepan salah, tahlilan salah, ziarah salah, khol salah, salah kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Amma ba'd. Para alim, para ulama, para habaib, nakhusu khususon panjenipun Habib Syarif Al-Habsi, panjenipun Habib Muhammad bin Umar Asqaf, Habib Nu'em Basyiban, Sohibul Ma'had Nurul Quran, Litarbiati Ulumil Quran, Gih Meneko Agus Samsuduha, sahabat-sahabat Ansor, Banser, dan semua yang hadir
pada malam hari ini yang mudah-mudahan selalu diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula panjenengan sedoyo wonten ing dalu niki saged nderek hormat anggenipun ngawontenaken Pondok Nurul Quran niki berkhotmil Quran baik bil ghaib maupun bin nazar sekaligus sholawatan sareng-sareng. Alhamdulillah. Ibu-ibu mboten usah kuatir, kula insyaallah mboten dangu. Mriki niku sing ibu-ibu ngefan khususnya rondo-ronde ngefan kali Bib Syarif. Alhamdulillah mulane adanya pesantren nih kula tak matur kali jenengan sekedhik nggih Bu nggih. Iki kadose kok ibu-ibu muslimat pakaiannya enten fatayat enten muslimat ning bidone aduh pokok anggar muslimat lewat ambune mesti balsem tapi nek fatayat itu sih wangi. Alhamdulillah sampean ojo ngaku NU nek anake ku ora nang pondok. Sampean ojo ngaku pengurus NU, ojo ngaku ber-NU Ansor Banser nek anake ora ngaji teng pesantren. Rungu ora kuping iki. Karena adanya pesantren, berangkat dari pesantren tukul nahdlatul. Nek ora ana pesantren ndak mungkin ada Nahdlatul Ulama. Dan berangkat dari Nahdlatul Ulama di antaranya pejuang-pejuang Islam, pejuang-pejuang apa namanya kemerdekaan niki dari tokoh-tokoh Nahdlatul, dari kiainya, ustadznya, para habaib bersatu padu nggih menika alhamdulillah merebut kemerdekaan sampai kita raosake dalu menika pengajian kok enake kaya ngene. Pengajian kok nang dalan nek ora NU, nek ora Indonesia ora ana nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Lah sing mriku banter alhamdulillah. Mireng apa mboten? Bapak Ibu ingkang dipun mulyakake dening Allah kok dulam dalem. Eh? Rod. Yo. Yo. Mulane monggo kita jaga kesatuan persatuan. Setunggal dalil mawon mungkin ibu-ibu ijan rondo mare ora iso fokus Gusti. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Artine ngeten. Wah. Mungkin Gus iki ngabib, iki pokoke mari ganggu fokus. Angger ana roh dhuwit wis lali karo kiai. Tenen, ya Allah. Ya Allah. Bun, merengke ya. Artinya mari kita berpegang teguh pada apa? Bihablillah. Arti hablillah semua tafsir mengatakan yang dimaksud hablillah adalah Al-Qur'an. Mulane dalu niki nggih menika khataman Qur'an. Lah pertanyaane kalau yang dimaksud hablillah Al-Qur'an, kenapa Allah Subhanahu wa taala kok pakai bahasa hablillah?
jadi rak langsung penak watasi mobil Quran. Kenapa harus pakai bihablillah? Maknane kabel, ngerti kabel? Kabel niku kudu ana setrume. Nek ora ana setrume ora bakal iso nyala. Mulane sampean rawuh teng mriki latihan nyambungke roh-roh kita sedaya dateng guru kita, dateng para masayih, dateng para walinipun Allah, para habaib ben nyambung. Allahumma maka alhamdulillah putra-putra sampean sing pun rampung dirampungi Qur'ane bil ghaib niki insyaallah sesasingkas enten sing mantu. Biasane wong ngrapal Qur'an laris ten. Mulane anak-anake kan ngapalke Qur'an, nggih. Gangge-gangge tenan ora iki. Hablillah kable Allah. Ai al-Qur'an. Lah kula matur kenapa pakai bahasa hablillah? Kok ora langsung watasi mobil Qur'an? Pasti ada salah, ada rahasia di balik ini. Kalau orang-orang awam khususnya langsung ken kembali Quran, nyekeli Quran mesti rusak. Lah ibu-ibu sampean belajar Quran ya kudu ana gurune ya Bu ya. Insyaallah sampean kok belajar Quran tanpa guru, piye carane prakteke wacan idhar, bacaan ikhwa, bacaan cara membaca tashil, cara membaca imalah, niki kudu ana gurune. Nek ora ana gurune ora iso. Apalagi zaman Kanjeng Nabi biyen enggak ada bacaan ikhwa, enggak ada. Bacaan idhar tidak ada. Zaman Kanjeng Nabi goleke lah satu hadis bacaan ikhwa enggak ada. Maka dari itu salah satu ulama sing kula niku cocok memberikan tafsir hablillah ai bi thariqatil ulama. Di antaranya nggih menika Syekh Ibrahim Al-Biqai menafsirkan hablillah ai bi thariqatil ulama. Sampeyan nek kepengin nyekeli Quran kudu lewat dalane ulama. Carane memahami Quran ya kudu lewat ulama. Carane maca ya lewat ulama. Mulane bareng-bareng dalu niki sareng para habaib, para ulama belajar bareng-bareng. Wis ora nyandak ra nyandak sampean. Wong sampean nembe ditangleti waqtasimu bihablillah iki bae bak apa? Ya coba. Santri-santri coba. Waqtasimu bihablillah baknya niki bak zaidah. Masuk pada maful b itu pasti zaidah. Al-ba'u fil mabquli au fil mubtada wa khabarol man dan bata. Ini saja kadang enggak nyandak. Mulane bareng-bareng kali ulama nang donya bareng nyekeli dalane ulama. Misale anake sampean iki sing diatami mungkin kepengin qiraatul sab'ah derek guru liyane meneh, monggo ning ya tetep nggawa dalane ulama. Tanpa itu tidak mungkin. Maka Gus Duha punya guru. Nggih menika guru Qur'annya punya. Guru kita punya Mbah Mukorobin. Mulane ibu-ibu mangke nek badhe mahal kiam ampun kundur riyen saderenge didungani Mbah Mukorobin nggih. Guru Qur'an Kiai Sam. Kiai Samsul Hadi saking Mbah Yai Muslih. Mbah Yai Muslih saking Mbah Yai Zuhri terus sampai Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki tetap ada jalurnya. Kita belajar dengan guru kita. Pasti guru-guru kita ini ada jalurnya, para ulama, para habaib, mungkin sampai Kanjeng Nabi. Lho niki sing disebut waqtasimu bihablillah. Nek kepengen belajar agama sing temenan kudu lewat dalane dalane ulama. Bapak ibu ingkang pun mulyakake dening Allah, ulama niku nek cara nang Jawa disebut kiai. Lah kiai niku kudu nanggung beban. Kiai niku terlalu berat bebane.
contohlah kiai-kiai niku niru Kanjeng Nabi mergo azizun alaihi ma'anitum kudu gelem nanggung beban penderitaan duwe tanah diwakopke dibangun bangun dhewe terus anake sampean dipasrahke diwuruhi ngaji sampe apal Al-Qur'an tanpa dibayar jeh dipaido leres boten. Halo, assalamualaikum. Sampean putrane teng pondok apa melu bangun pondok jenengan? Anake sampean diwuruhi kiai napa sampean bayar kiai? Diwarai sampai ngaji, iso ngaji kitab, iso apal Quran, lu ngeten iki jadi paido. Mula dongake kiai-kiai muga-muga niki sehat panjang umur. Tur yo ora ana kiai mutung, kula kuwatir kula ana kiai mutung, Bang. Kowe mulang ra dibayar, wis kandhanane angel dipaido mutung. Kadang ngatur masyarakat, masyaallah. Kandhanane wang eling kelarak ke ati. Nek dikandani bosong gondok tersinggung, wah, sesuk ning montore kenapa diganti. Sing gong-gong lur lewat ngarepe kiyaine kelarake tenan. Lunga ten niku kadang-kadang masyaallah. Lu wong sing kelarake ati lho, mati. Lu kiai ora gelem nyolati ya dipaiku. Padahal nalika uripe niku kelarake ati, leres napa mboten iki? Leres napa mboten iki? Masyaallah, mulane sampeyan kudu ngerti posisine para ulama, para kiai. Kenapa kita wajib hormat para kiai? Begitu besar jasanya terhadap agama, bangsa dan negara. Deloke mawon lah pahlawan Indonesia niki rata-rata kalangan para ulama. Jenengan terawang king brigit cetom mulai Aceh ada Imam Bojol ada Tengku Umar ada siapa Bunyai namanya Cut Nyakdin iku semua pejuang agama Bunyai iki saya dipikir kayak generasi-generasi termasuk kita niki Tenggerin Banten Jawa ada lagi namanya ulama besar Sultan Hasanuddin ulama tenggene grobogan ada Mbah Hasan Anwar ada Mbah Sofan Duri walaupun secara legalitas niki secara nasional belum diakui pahlawan nasional tapi jelas wong desa genah perjuangan ngidul Mangkubumi ada Pangeran Diponegoro Wetan Kyai Hasan Asy'ari, Kyai Wahab Abdullah, Kyai Bisri Sansuri, Kyai Mahrus Ali, Kyai pokoknya katalah ulama-ulama. Mulane monggo kula njenengan sedaya nek pengen belajar agama aja sampe geseh kalian para kiai. Insyaallah sampe nek manut kiai aman. Amalan-amalan awake dhewe iku kabeh sakniki nek ustaz-ustaz saiki ora kiai lho sakniki ustaz salah kabeh. Gak ono sing bener. Wis santunan salah, suronan salah, asuroan salah, sampean maulidan nggo mulut salah, sampean rejepan salah, tahlilan salah, ziarah salah, khol salah, salah kabeh awake dhewe. Gak ono bener neng nek manut kiai utawa ustaz saiki lho saiki salah anggar saiki ukurannya kan duit nih. Salah kabeh insyaallah kenapa ulama-ulama dulu tidak butuh waktu lama 50 tahun berhasil mengislamkan Nusantara mergo biyen iku saling menghormati. Sunan Kalijaga nggawa apa jenengane wayang ben jarke ora terus diserang dikritisi enggak. Sunan Bonang pakai gong, silahkan enggak ada saling menyerang enggak ada menghormati biar mereka pakai metode masing-masing. Tapi nek cangkeme ustaz saiki
Lagi gua polisi soalah nih kabeh, masya Allah. Rumah sakit kok aku gak ono sing bener blas. Contoh malah ibu-ibu sampean niki tenggene Wulan Suro nggih Bu nggih. Piantun mriki nek Wulan Suro wani mantu apa ora? Wani mantu apa ora? Lah saiki tak tangklet dikenging napa sampean gak wani mantu? Barengi nyiroro kidul mantu. Apa ora kentekan bisan? Kawit ya ono yaene kok mantu anggere Suro mantu ora kentekan bisan. Lho niki mboten ngoten. Mergo kita kenal Islam niku lewat jalur panjenenganipun nggih menika para wali lewat jalur keturunan duriyah Sayyidina Husain di antarane Habib sinten lali aku Sarip. Wolo kawak iso lali bareng. Ya trahe digawe ngono. Sobi sampean kula tangledi upama sampean arep mantu. Ya, niki wis ditangitung apik, ternyata sampean kilingan. Iki geblake bapak re. Sampean sido mantu apa? Mboten. Geblake ibu wantun mboten? Mboten. Geblake mbah? Mboten. Lah nek trimo geblake mbah ora wani. Apa meneh tengene Suro niki geblake Sayyidina Husain sak keluargane yang dibantai di Karbala. Kita itu menghormati para habaib. Wong Jawa, kiai-kiai Jawa ora wani mantu tenggene Wulan Suro, menghormati para habaib. Mergo keluarga Sayyidina Husain yang menyisakan satu Sayyidina Ali Zainal Abidin. Masya Allah, tinggal satu. Akhirnya menjauh. Gada putra Muhammad Al-Said Muhammad Al-Bakir. Said Muhammad Al-Bakir semakin menjauh. Gada putra Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq alhamdulillah gada putra. Wadah sampai menjauh. Ya iku sampai di Nusantara. Niki duriyah Sayyidina Husain. Lekeblake bapake dhewe rawani apa meneh niki. Masya Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Kuwi karepe ngono ora kok barengi nyiroro kidul duwe gawe. Lho anake pira? Wong Jawa niku atine niku alus. Saiki bayangke upama mbae sampean wedok tasih sugeng. Mbae sedo. Dilalae geblake mbae lanang jenengan damel mantu ngundiang napa monata. Kira-kira perasaane mbae wedok sampean kaya apa? Halo. Assalamualaikum. Mesti mbae sampean dah. Putu-putume do kurang ajar, Mbah. Do kakeane. Lho geblakmu kok malah do seneng-seneng lak. Apalagi niki Sayyidina Husain sak keluarga. Masyaallah. Niki hebatnya ulama-ulama kita mengajarke ngoten. Paham nggih, Bu nggih? Lah niki juga tradisi. Mulane sing kira-kira arep dadi manten untuk bulan ini timpet riyen nggih. Ha nek iso sawis karet taleti taleni karet mawon. Upama dreng kapi dreng kepengin dibujuk, wah gowo nang kau abire sing penting ora rame-rame ngundiang monata. Mergo ini diarani Sya'rul Hazan. Bulan susah keluargane Kanjeng Nabi rata-rata sing teng Indonesia niku ra duriyah Sayyidina Husain nggih to nggih nggih mulane niki monggo kula njang sedaya hormat kalih ulama hormat kalih habaib minangka mahabbah kita dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi anggen kita hormat nyambungake roh kita lewat mahabbah dateng para habaib, lewat mahabbah dateng para ulama, mahabbah kita dateng Kanjeng Nabi minat dunya ilal akhirah kumpul. Amin Allahumma amin. Akhire barokahi dateng putra wayah kita. Muga-muga putra wayah kita dados putra wayah ingkang alim saleh. Alim soleh.
nek dongake anak aja alim tok lho. Ya kudu digati alim saleh. Kula biyen uga mutan dawuhe Mbah Yai Dawi. Abahe Gus Sofine. Biyen nek dawuh ngeten Gus, nek dongakno anak aja alim tok. Ya aja saleh. Alim niku maknane pinter, saleh maknane apik. Nek anakmu alim tok, pinter tok, ora saleh, ngapusi wong. Wong apik kok ora ngalim pinter ora saleh, ngapusi. Dadi yo kiai lho kadang-kadang pinter yo iso ngapusi kiai. Bakal de santri 15 meteng kabeh. Insyaallah mulane alhamdulillah aku dadi kiai iki wis rada tuwa. Dadi roh santri wadus kudu wis gak trataban. Untung dadi di santri wis rada tuwa. Kok upama aku cih nom lewat wadus tratap-tratap biar-biar. Iki terus pikirane muter iki piye carane? Lah, dah. Oh, mergo pinter to. Api gentenek diwalek soleh kok wong soleh maknane apian kok ora pinter diakali wong seneng duwe anak ndolak-ndolok diakali wong tok mulo nek wis alim soleh mergo dididik kiai insyaallah niki dipanggonke Gusti Allah teng pundi mawon saged urip mulo nek satu-satunya jalan adalah pondok pondok malane sekolah sering matur kali kiai-kiai pondok pesantren itu di samping transfer ilmu itu transfer akhlak. Kalau kiai itu cuma transfer ilmu jelas kalah karo Syekh Google luwe pinter Syekh Google itu mulanya kiai-kiai cuma transfer ilmu Allahu Ta'ala transfer ilmu tapi tidak ada transfer akhlak contoh yang baik jelas kalah kalih Syekh ini lebih pinter. Nah yang tidak dimiliki Syekh Google adalah akhlakul karim sedangkan puncak daripada agama adalah akhlak innama bu'istu liutammima makarimal akhlak ini puncaknya agama. Mula kadang-kadang Bib, kula niku matur kali Habib-habib niku kanca kan kata Bib, sampean niku nek masalah ngalim gak patek penting-penting, sing penting akhlak jenengan. Lho tenan, sampean ora patek ora ngalim, teng pundi mawon dimulyakke wong, kira ana akhlake luar biasa. Lho, mergo kula biyen zaman kula teng Jawa Timur, kiai niku kula niku santrine habae-habae kata, anggere matur ngoten, Bib. Para dia kanjeng Nabi, kowe ora ngalim ora apa-apa. Tapi akhlak nomor satu. Aku seneng delok kiai nek hormat habaib, luwih seneng nek ana habaib akhlaknya bagus, hormat karo para ulama. Artinya saling menghormati. Dari. Lah iki yang perlu kita apa namanya dadosake PR teng manah kita, anak-anak kita, kedah kita kumpul kalih para tiang-tiang alim soleh para habaib muga-muga ketularan benih. Allahumma. Benih niku penting benih. Ngerti benih mboten? Nah, ya, ya iku mulane ya amit mau ora patek benih ya ngono. Ya Allah. Mulane kita dongake sing rawuh pondok no Nurul Quran iki bener-bener dados pondok ingkang berkah nuwuhake netesake tiang-tiang ingkang ahli Quran amin Allahumma afiwena kulal Quran jawidena balqalisan salam hafidna fahinna haqqal bayan sabitna bil janan fahinna haqqal bayan sabitna
ja'nahu bil janan. Sarek sallallahu ala Ahmad al-Abil Amin. Sallallahu ala Ahmad al-Abil Amin wa sahbihi wa tabi'i wa alihi rabbin wa sahbihi. Kok ora tau kanggu kan? Lali gak tau kanggu ya. Ayo bareng nih, bareng nih. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Hadil Amin. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Hadil Amin wa alihi wa karamin wa sahbihi wa alihi wa karamin wa sahbihi. Hafizna pulang Quran jawi tenakul kalisan. Hafizna pulang jawi tenakul kalisan. Fahimna fahimna haqqal bayan sabitnahu bil janan. Fahimna haqqal bayan sabitnahu bil janan. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Hadil Amin. Yasin wa alim wa qarrabi wa alim wa qarrabi wa alim wa qarrabi wa waqtina ala al-isan. A'idna hina al-misyan waqtina sallallahu ala Yasin sallallahu ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakake dening Allah Subhanahu wa taala. Kula jenengan sedaya kudu iso mbuktekake. Anjen kita hormat aja trimo napa naminipun lisan kita munamuni hormat karo habaib, hormat kare para ulama. Carane piye anake kon terusku? Saat ini rata-rata pembangunan itu sejati wong visi kita pondok pesantren api-apian, masjid itu mulai Aceh sampai Papua itu api-apian, kadang wis api dibongkar mergo anggaran ini gede pak anggaran dong nih itu bikin padahal perintahnya Gusti Allah nih innama ya'muru masajidallah ya'muru ma'murke, bukan ya'bni masjidallah. Kuwi yo penting, tapi ana sing luwih
tugasnya sampai keramek ke masjid, keramek ke musola, keramek ke madrasah, keramek ke pondok pesantren dan pendidikan yang lain. Lho niki salah satu bukti kula dan sedoyo nek bener-bener cinta kali Kanjeng. Ana sing nerus. Betul ya? Dadi upama sing dibangun fisike to. Pondok lho kadang-kadang pondok dibangun wapi, tapi kenten generasi ini gak dibangun. Sing tuwa mati pondoke ditum. Ngerti? Sing perlu dibangun kan generasi ini. Bayangke jaman biyen niku masjid musala elek kebak. Lah saiki masjid apik-apik ora ana wong gelem turu masjid. Anak zaman turu meneh ke masjid utawa teng dalem. Halo. Assalamualaikum. Oh Allah. Lah sakniki krana gak ada turu masjid musala kenteng pondok pesantren. Allahumma. Oh terakhir satunggal hadis. Mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge sing kepengin apik atine, wong sing dikersake Gusti Allah sae niki kudu yufaqihu. Lapat yufaqihu pake ilmu durek. Ibu-ibu gak paham penting angger rungokke ilmu durek ki apa. Nah, ini santri-santri sing wingking iki ora paham bang di rungokke anggere ketok mantuk-mantuk ben ketok mudengan. Fi ilmu durek niki punya zaman, satu zaman hal, zaman mustaqbal. Artinya apa? Awake dhewe iku didik anak harus kita didik dengan zaman ini dan zaman yang akan datang. Kita sangoni urusan agama itu sangoni ya kuwi supaya pinter iso merjuangke untuk masanya dan masa yang akan butuh ilmu lho ning. Lho hebatnya Kanjeng Nabi dawuh ngeten iki. Kok pake yupak iki? Ngene iki nek kowe gak paham yo, Dad. Ya wis penting rungokke ngono wae. Nah tak angen-angen, masya Allah, hebatnya bahasa Al-Quran, hebatnya bahasa hadis, hebatnya Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam Al-Quran juga begitu. Liyatafaqqahu fiddin, pakai ilmu durek juga. Kita bekali anak-anak kita dengan ilmu untuk masa sekarang dan masa yang akan datang. Sebab masa yang akan datang sudah beda loh. Bagaimana cara mengemas ilmu biar agama itu tertarik di masa sekarang? Penariknya bagaimana? Wong seneng beragama, jak solawatan, aroh Habib Sarif. Mungkin 10 tahun yang akan datang sudah tidak menarik. Caranya bagaimana lagi? Harus kita pelajari. Nah, paham no buat ini? Halo. Allah, mulane ngilmu. Piantun-piantun bien supaya wong seneng piye. Oh disentuh adatnya, senengane tahlil dijak, senengane kumpul, akhirnya kiai melok kumpul daripada trimo digung rumpi ngrasani wong niku ya. Wong sak niki kadang-kadang ngoten niku lek wiridan toreko tasbih putih langsung wah wah wah, tapi lek ngrasani tanggane ngasih wah cangkeme leres bu. Alhamdulillah ibu-ibu nggih tasih sregep ngrasani tanggane nggih. Nek wiridan ketoke tas dhewe wah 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 wah. Insyaallah nek ngomong tanggane cangkem ngasih muntuk. Masyaallah lho ngeten iki lho. Biyen daripada ngene ayo melok kumpul diisi tahlilan maca Al-Qur'an. Senengane wonge kok dong. Kumpul-kumpul nang kuburan, yo melok nang kuburan diisi tahlilan. Dene ustaz-ustaz anyar, ora usah mbok rungokke. Mulane kiai biyen niku nek sabare ra elok-elok. Kula padahal jane kepengin gelut. Oh nggih wis gegeten pengin gelut nih, sabar, sabar. Insyaallah sabar. Mergo napa Indonesia niku tetep pakai cara nggih menika carane pun para wali songo sabar. Allahumma.
Allahumma. Mungkin 100 tahun yang silam, yang akan datang, mungkin caranya beda lagi. Mulai Sunan Kalijogo di masanya, mungkin ini kok senengane wayangan, ya wis. Lu niki lu lihat apa kohu. Biar anak-anak kita niku bener-bener iso mengemas agama menjadi tertarik di generasi-generasi kita yang belum lahir. Lu kira-kira putune sampean buyute sampean nek dereng lahir opo nggih? Lu sampean kaya dereng gambarane bojone, apa putune sampean besok nalare kaya apa? Bedigal apa ora kan karo? Ora ngerti iki. Polane agama. Betul-betul kita pelajari. Mudah-mudahan agama ingkang teng Indonesia niki bener-bener selalu diugemi kalih masyarakat lan rakyat Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Bon, kula namung nderek ndongaake Gusti Tuhan ya paringi sabar, sehat, panjang umur para habaib, yekmo, Bib Sarif niki basiban rencang niki mudah-mudahan sedaya para kiai masuk Mbah Bin niki diparingi sehat panjang umur kersane enten sing momong awake dhewe. Dah kula kadang-kadang ndelok kiai anggar dhewe kok jadwale mati. Kiai neh innalillahi, kiai neh ana innalillahi tak delok kiai, nek ora kiai Habib dah aku dadine rodok pridang-priding. Wong aku kan ya rodok keceluk kiai dah. Untuk giliran kapan dirah. Ujug-ujug ya ora aja kok terus bah jeh nom kok iki. Lho malah sing mati sing nom-nom. Lho nggih, mulane setelah saya amati, ternyata sing cepet mati ku sing wonge apian. Mulane supaya aku awet urip tak campuri elek sithik-sithik. Panjang umur. Ya Allah. Niki. Lho nggih Bu, lha nek mboten putra-putra jenengan, terus sapa meneh sing neruske? Ngoten lho nggih. Paham nggih? Pun mudah-mudahan pondok pesantren Nurul Quran bener-bener saged madangi dateng negara Indonesia niki. Amin ya rabbal alamin. Pun mekaten sedaya ingkang kawula aturaken wal afwamikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu. Sallallahu.